Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamirsa kreweng aji ingkang kinurmatan dalah para kadang mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala. Monggo kita lajengaken malih kajian kula panjenengan menika ingkang ing saat punika mlebet serat nomor kalih serat Al-Baqarah artosipun lembu ayatipun ayat 216 ngantos dumugi ayat 217 kagem para pamirsa ingkang ing saat punika nembe nandhang gerah mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring tamba usada enggal seger kuwarasan kados wingi uni kagem para pamirsa ingkang ing sapunika nedeng nandhang masalah ingkang awrat ingkang rumit mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring solusi ingkang sae-saenipun. Ugi kagem para kadang ingkang ing sapunika tanggap warsa mugi-mugi Gusti Allah taala paring yuswa ingkang panjang yuswa ingkang barokah yuswa ingkang manfaat. Ugi dhateng para pamirsa ingkang sampun kersa paring subscribe, paring atensi tuwin paring koreksi dhateng Kreweng Aji channel menika, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring seger kuwarasan ayem tentrem kuat slamet sabar lan tawakal dhateng kula panjenengan sedaya. Ugi mugi-mugi Gusti Allah taala paring rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang manfaat wonten ing donya, wonten ing akhirat, rejeki ingkang turah embelawah kathah. Mugi-mugi Gusti Allah taala ugi paring pangayoman dhateng kula panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj saha Ma'juj, saking sedaya bebaya ingkang saged mitunani kula panjenengan sedaya. Monggo kita lajengaken malih kajian kula panjenengan sedaya menika. Bismillahirrahmanirrahim. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa anna anta awa ta'arahu syai'aw wa huwa khairun lakum wa asya an tuhibu syai'aw wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Yas'alunaka anil syahril harami qitali ofih kul qitalun fihi kabir wasadum an sabilillahi wa kufrum bihi wal masjidil karam wa ikhraju ahlihi minhu
akbaru indallah wal fitnatu akbaru minal qatl wala yazaluna yuqadilunakum hatta yarudukum an dinikum inista'u wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'malahum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar fiha khalidun. Sadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah, ingkang maha asih. Perang iku kapacak ing undang ing atase sira lan iku barang kang anggethingake tumrape sira lan mbok menawa sira iku gething marang barang kang mongko iku becik tumrape sira lan mbok menawa sira iku padha seneng ing barang kang mongko iku ala tumrape sira lan Gusti Allah iku ngudaneni nanging sira padha ora weruh. Wong padha takon marang sira prakara sasi suci, prakara perang ing sajerone iku kandhanana perang iki iku kandhanana perang ing sajerone iku prakara gedhe lan angedohake manusa saka ing dadalaning Gusti Allah lan angafiri panjenengane lan saka masjid suci apa dene anundung wong saka kono iku mungguhing Gusti Allah luwih gedhe lan panganiaya iku luwih gedhe tinimbang memateni lan ora bakal leren anggone amerangi sira nganti ambalekake sira sarta agamanira yen to bisa dene sira sapa kang ambalik saka ing agamane mongko dheweke banjur mati isih wong kafir yakti wong kang panggawene padha tanpa guna ana ing donya lan ana ing akhirat lan yakti wong-wong ngingeni lan yakti wong-wong ngingeni padha ana ing kono panggonane. Maha leres Gusti Allah saha sabda-sabdanipun kateranganipun ing ayat 216 para ingkang sami mastani bilih perangipun para muslimin punika karana badhe ngupados jarahan samiya ngangen-angen dawuh punika para kaum muslimin kalangkung dene ringkih sanget tangeh sageta nandingi wadyabala ageng ingkang badhe numpes piyambakipun milanipun boten nama aneh menawi kaum
muslimin punika boten seneng ing perang. Namung pikiran ingkang boten saras kemawon ingkang saged mastani bilih Kanjeng Nabi ing sapunika wiwit migunakaken dedamelipun kangge ngrampungi damel punapa ingkang boten saged kagayuh menawi namung kaliyan memulang. Pundi wadyabalanipun Kanjeng Nabi ingkang badhe kangge ngislamaken tiyang Arab ingkang ambek gumedhe tur ingkang remen perang ingkang sami boten purun mirengaken piwulangipun Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika. Wadyabalanipun Kanjeng Nabi ingkang wiwitan ing Badar inggih punika ing nalika tiyang Quraisy ing Mekah ngeluruk perang dhateng Madinah kaliyan prajuritipun pilihan 1000 punika namung wonten 313 dados balanipun Kanjeng Nabi namung 313 mengsah tiyang 1.000 tur prajurit ingkang sampun prigel perang tur tiyang semanten wau kalebet ing lare-lare umur 13 taun. Punika tiyang ingkang saras pikiranipun saged mastani bilih ing sapunika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam badhe ngislamaken bangsa Arab tukang perang ingkang atusan ewon kathahipun nalika kaliyan pandherekipun ingkang namung cacah 313 ingkang boten sikep dedamel tur boten gadah pengalaman menika. Punapa ungeling dawuhipun ayat punika boten sampun nglepataken pamanggih ingkang boten pinanggih ing nalar kados mekaten kala wau. Gegambaran ingkang anggambaraken rekaos tuwin kasusahan ingkang dipun sandang dening tiyang sawatawis ingkang ngerasuk Islam punika katerangaken wonten ing ayat 251. Sakedhik cacah jiwanipun miskin dados tiyang bucalan lan nandhang rekaos ewadene boten kenging boten sami kapeksa kedah lumawan perang karana rumeksa diri awit menawi boten makaten mesti badhe nemahi sirna katumpes inggih awit saking ringkehipun kala wau tuwin mergi kathahing kaotipun kaliyan cacah jiwanipun mengsah mila para kaum muslimin boten remen perang. Prayogi kula terangaken pisan bilih ing dalem babat sugengipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boten wonten lelampahan satunggal kemawon ingkang nedahaken wontenipun tiyang kafir ingkang manjingipun Islam mergi kepeksa dhateng landheping dedamel
sarta malih inggih boten wonten ingkang anyebataken bilih Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate ambidalaken prajurit perlu kadhawuhan ngislamaken tiyang menawi ing babading donya punika wonten umat ingkang kapeksa lumawan perang karana ambelani prakawis ingkang luhur boten wonten malih contonipun ingkang adiluhung kajawi namung lekasipun Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha kaliyan para pandherekipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namung sekedhik nanging sami setya tuhu wantun nandhingi saindenging tanah Arab ing tengah-tengahipun para mengsah ingkang sampun sami asikep dedamel badhe numpes piyambakipun inggih menika kaum muslimin ingkang boten sanes sababipun kajawi margi saking anggenipun sami ngrungkepi tauhid saged dipun pirsani menika kaserat wonten ing serat 22 serat Al-Hajj ayatipun ayat 50 menawi kapara nyata nate wonten maksudipun perang ingkang adil lah boten wonten malih sanesipun ingkang langkung adil katimbang kaliyan perang karana ambelani saindenging kamanungsan karana ambelani gereja-gereja Nasrani kanisah Yahudi griya-griya pasembahyangan Sabi'ah tuwin masjidipun kaum muslimin kados dene ingkang dipun sedya dening perangipun para kaum muslimin ingkang rumiyin menika saged dipun pirsani wonten ing serat nomor 22 serat Al-Hajj ayatipun ayat 50. Kula aturi nyundhukaken dawuh perang ingkang kadhawuhaken ing ayat punika kaliyan idin perang ingkang kasebut wonten ing ayat 190 tuwin serat angka 22 serat Al-Hajj ayatipun ayat 39 mangke rak cetha kados pundi syaratipun dawuh perang punika dados perang ingkang kadhawuhaken punika perang lumawan tiyang ingkang rumiyini ngangge dedamelipun tuwin nundung para kaum muslimin saking griya padununganipun perang karana badhe ngendeli panganiaya tuwin anjumenengaken kamardikan nglampahi agami punapa dene karana anjagi kawilujenganipun papan panembahipun sedaya agami murih boten karisak. Katerangan candhaipun katerangan wonten ing ayat 217 ayat ingkang sampun nyebataken dawuhipun pangeran dhateng para kaum muslimin supados lumawan perang kaliyan mengsah ingkang sakalangkung kiyat. Ayat punika nerangaken nalar-nalaripun dene sikep dedamel punika kedah
ingkang wiwitan dawuh wau nguwisi perang wonten ing salebetipun wulan-wulan suci. Nalar-nalaripun sampun katerangaken wonten ing ayat 189 kajawi menawi karana males. Mirsanana ayat 190 klentu sanget menawi kakinten ayat punika ngengingaken paperangan wonten ing salebeting wulan-wulan suci kacariyos lelampahanipun sahabat Abdullah bin Jahsy nedahaken kanthi cetha bilih dawuhipun ayat 190 wau boten nate dipun terak. Dawuhipun Kanjeng Nabi dhateng piyambakipun angandikaaken nungsung wartos bab antawisipun tiyang Quraisy nalika wonten ing Nahlah. Sahabat Abdullah sumerep tiyang 3 ingkang satunggal lajeng dipun pejahi, ingkang kalih dipun tawan. Tuwuh pitakenan punapa kalampahanipun punika ing salebetipun wulan suci punapa boten. Sahabat Abdullah nyukani katerangan bilih tiyang wau anggenipun dipun pejahi ing wekasaning wulan Jumadil Akhir saderengipun wanci sonten, dene katingalipun tanggal ing wulan Rejeb punika ing sasampunipun serep surya. Sasampunipun nerangaken prakawis ingkang dipun kajawekaken tumrap wonten ing salebetipun wulan-wulan suci, para kafir ingkang sami ngalap paedah saking lelampahan wau lajeng sami dipun pangandikani bilih pantes dadak nekaaken leres botenipun tindakanipun sahabat Abdullah kala wau, jalaran piyambak nalika punika nandukaken sawarnaning tindak ruda paripeksa dhateng gesangipun tuwin bandhanipun para ingkang sami ngrasuk Islam ingkang ringkih punika inggih wonten ing salebetipun tanah suci sarta malih manawi nandukaken panganiaya dhateng para kaum muslimin boten nate mawi ngengeti wulan-wulan suci. Punapa ta sababipun? Dene wonten idin perang, jalaran para mengsah sami kalacut-lacut nandukaken pandamel dosa ageng dhateng para kaum muslimin sarta babar pisan boten sami ngaosi asmanipun Gusti Allah Ta'ala utawi kasucianipun masjid suci tuwin dipun lajengaken anggenipun sami nandukaken panganiaya dhateng para kaum muslimin ingkang saya dangu saya sanget, ingkang mangkaten kala wau langkung awon katimbang mejahi tiyang. Sadangunipun ing tanah Arab taksih wonten tiyangipun Islam boten badhe wonten pangajeng-ajeng para mengsah purun ngendeli anggenipun nandukaken
panganiaya awit saking punika para kaum muslimin kapeksa sami ngangge dadamelipun karana rumeksa diri kaengetana dawuh ingkang mungel ora bakal leren-leren anggone maringi sira nganti ambalekake sira saka agamanira yen to bisa punika salajengipun katerangan candhakipun tiyang ingkang kapangandikaaken ing dawuh punika titiyang murtad inggih punika para titiyang sami ambalik saking agaminipun ing kalanganipun para titiyang sanes Islam tuwin ugi ing kalanganipun saweneh tiyang Islam piyambak wonten panganggep ingkang kalintu inggih punika panganggep ingkang mastani bilih Quran suci andhawuhaken supados titiyang ingkang abalik saking agami Islam utawi murtad punika kedah dipun pejahi nanging punika lepat malah saweneh pengarang Nasrani wonten ingkang ngantos kaladuk negesi tembung fayamul menika dheweke kudu dipateni mongko leresipun ateges mongko dheweke banjur mati kados dene ingkang sampun kacetha wonten ing dawuhing Quran suci ingkang terang gambelang punika ingkang kasebataken ing dawuh ngriki punika mekaten para mengsahing Islam sami ambudidaya ing sakiyat-kiyatipun murih titiyang muslim sami ambalik saking agaminipun sarana nandukaken panganiaya ingkang wengis awit saking punika mila menawi wonten tiyang Islam ingkang ngantos ambalik dados kafir saestu piyambakipun mesti badhe kapitunan wonten ing gesang sapunika menika tuwin ing gesang ingkang badhe dhateng inggih punika gesang wonten ing alam akhirat jalaran anggenipun nilar agami Islam punika boten namung badhe mahanani piyambakipun kecalan pitedah nur ruhani ingkang mesti saged dipun panggih menawi piyambakipun tetep dados tiyang Islam nanging ugi badhe kecalan paedah jasmani ingkang kalayan ngeluwah ingkang mesti badhe dados bebahanipun para muslimin lantaran kamenanganipun Islam ing ayat punika tuwin ing panggenan sanes ing dalem Quran suci boten wonten dawuh satunggal kemawon ingkang andhawuhaken supados tiyang murtad punika kaukum pejah utawi kapidana kaliyan paukuman sanesipun perlu ugi dipun pengeti bilih nadyan tembung irtidat ingkang dados tembung istilah ingkang kangge membungaken ingkang kangge nembungaken ambalik agami Islam punika wonten ing Quran suci namung dipun agem kaping kalih inggih punika ing ayat punika tuwin ing ayat 51 serat Al-Maidah
serat nomor gangsal. Nanging bab prakawis wangsul dhateng kafir sasampunipun iman punika kasebataken marambah-rambah sarta sadaya wau boten wonten ingkang nyebataken bilih wangsul dados kafir punika ginantungan ing hukum pejah. Sawijining hadis ingkang nerangaken hukum pejah ingkang kadawahaken dhateng tiyang murtad punika namung wonten setunggal, inggih punika satunggaling riwayat hadis ingkang nerangaken lelampahanipun golongan ukel. Para titiyang wau sasampunipun sami ngaken ngrasuk Islam lajeng gadah sengadi menawi hawa ing Madinah boten sae sarta sareng kadhawuhan sami tirah dhateng papan panggenanipun unta gadahanipun praja. Para titiyang kala wau lajeng mejahi tukangipun angon tuwin anggiring unta-unta kala wau kabekta kesah. Ing ngriku tetela menawi kaum utawi hukum pejah tumrap ing dalem prakawis punika boten jalaran murtad nanging jalaran dosa pejah tuwin jalaran angecu. Adatipun lelampahan punika déning para mufasir kasebataken wonten ing serat Al-Baqarah ayatipun ngapunten serat Al-Maidah serat gangsal ayatipun 3 inggih punika ayat ingkang mangandikaaken pidananipun tiyang ngecu. Boten wonten lelampahan sanes ingkang nedahaken bilih nate kalampahan wonten tiyang kaukum pejah amargi murtad saking agama Islam. Perlu ugi dipun terangaken ing ngriki bilih sasampunipun para muslimin dedunung wonten ing Madinah angsal 18 wulan para kaum muslimin tansah wonten ing salebeting kawontenan perang kaliyan tiyang Quraisy tuwin pancer-pancer Arab. Ing salebetipun kawontenan ingkang kados mekaten kala wau murtad punika ateges nilar marginipun para kaum muslimin tuwin anggolong dhateng mengsahipun kaum muslimin. Dados nama sampun anglenggahi adil manawi para kaum muslimin yasa angger-angger ingkang anetepaken hukum pejah tumrap para ingkang sami cidra kala wau. Nanging Quran suci mboten andhawuhaken punapa-punapa. Para kadang pamirsa ingkang kinurmatan saha para kadang mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala, kula pungkasi samanten kajian kita ing saat punika. Mugi-mugi sedaya menika saged ngiyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah Ta'ala. Mugi-mugi saged ugi ngiyataken amal tuwin amal kesaenan kula lan panjenengan sedaya serta ngiyataken ilmu kula panjenengan sedaya. Lepat nyuwun gunging samudra pangaksami
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.